Niki ngersakaken rondo teles. Kantor Bapak Suprayitno MPD dari Pak Rusmin warga PSHT. Nggih. Nggih, mau badhe joget. Pak Rusmin di Pak Rusmin. Pak Rusmin. Oh, pun kudur. Wah, iki kudur piye? Ngene ta? Iki panitia bukar pasang kok. Ke Pak Rusmin. Iki pendekar kok. Nggih, nggih. Lampun ado-ado kok liwat ndi to wong iki? Waduh. Jan, Pokoke lewate desa ngarep kono. upin-ipin wis gedhe, Pak. Kok ipin Pak Rusmin. Rusmin kok ipin ubuh. Oh, niku piyai kuwi sregep niku wiwit taun 90-an niku pun anu Mas Gareng. Pun napa niku? Pun lahir. Mboten, pun dados penggemar wayang nek Bapak ngaso temu dino Pak Rusmin niku mesti enten. Maka arep dibeksani karo Pak Rusmin. Yo, rondo teles. Maka. Sandale copot, Bah. Maka yo. Tidak sikilku kok. Oh, klik. Ayo. Rondo terus. Kita
Matur nuwun. Sir munggah ae. Mas, ayo niki tasih setunggal lho. Gentosan no, gentosan. Lajeng loncate dereng. Napa? Lajeng loncat. Oh nggih, mengke sik niki nawala sik oke. Nggih. Matur nuwun Mas Rusmin. Sami-sami Mas Sudah Bayu. berpartisipasi. Nggih, matur nuwun. Hati-hati. Janur gunung iku paribasane. Jangan terus jaluk bajing loncat bajinge wis do ditembaki kok. Ya ora ngono. Niki enten sing ngersake. Fahmi ki ning endi? Niki arep ning ndi to, Mi? Di situ dulu. Wes Niki enten sing ngersake lagu Roro Jonggrang ning sing nembang kudu Mbak Darsini. Lho. Niki yakin iki lho SMS iki ya nek aku ora kok. Tur ken meragake jare tadi. Roro Bater napa jumeneng? Aku jane gawa kacamata riben jane. Roro Jonggrang. Kok terus ngono kabeh lagune. Nggih, menika saking Adit Pandemen Ringgit Purwa saking Karangrejo Kawedanan nyuwun gending Roro Jonggrang. Pancen kuwi tergila-gila karo Mbak Darsini kok. Nggih. Wo, ya nula Mbak Darsini ora, tenan. Tenan sinden sak donya iki sing disenengi Mbak Darsini. Yen kuwi sinden liyane dipateni to. Ya tidak sekejam itu ta. Yo Roro Jonggrang, tak duetke karo Mas Dedi. Lah iki putri-putri. Oh nang mriko sik kok gak anu dhewe-dhewe. Ayo putri-putri Apsari do lenggah. Mangga Roro Jonggrang, yo Mbak Darsini diaturke. Mangga yo. Kapiyen aku
kasih Mbak Fami. Monggo lega. Monggo sampun. iki nutuke laku aja nganti kelangan lacak. Yuk.
kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang kadulu kirmu yakna ayik menika Sang Hyang Wisnu ingkang merpeki dhateng kula wonten menapa Den ya Semar sira sak anakmu aja kok kendhoni nggonmu dandan kepara kenceng ana awit sira ndak jaluk nderek tindak ulun lak paduka badhe tindak dhateng pundi menawi mboten klentu rak keng garwa Bathari Pertiwi rak inggih sampun ngerbini sepuh to Den kepara nyata kakang tindak ulun iki ora tindak nglangke nanging pancen ana kang tak upadi liripun kados pundi Purhanana kakang Semar pancen kepara nyata lamun garwaku Bathari Pertiwi mbobot sepuh ning rikalenggani Kyai Pertiwi saben ulun caketi tetela Yai Bathari ora gelem hananggapi lak sebabipun bareng ulun dangu sabab apa ora kersa ndak caketi jebul Yai Pertiwi kelingan lamun nalika Yai Pertiwi bakal ulun pundhut garwa Yai Pertiwi nyuwun serah-serahan wujud kembang Wijaya Kusuma jangkep kelawan cangkok lan gagangi mongko ulun nganti ngri kalenggahan iki lagi bisa mundi amung kembange kakang Yai Bathari Pertiwi duweni penemu lamun ulun bisa mundi kembang Wijaya Kusuma jangkep gagang lan cangkoke kuwi bisa mahanani ayam tentrem nganti turun ulun ing besuke nggih ulun menawi tetela mekaten teges keng garwa menika mboten namung menggalihaken paduka miwah diri pribadinipun namung menggalihaken ngantos binjang turun paduka buku ulun nggih menika gayuhan ingkang sangat luhur pramila monggo kula namung tut uri dhateng tindak paduka buku ulun anggen paduka badhe ngupadi cangkok miwah gagangipun kala wau iya cangkok Wijaya Mulya ingkang sampun paduka upadi mugi enggal sageta minangka dados sarana atut paduka kaliyan ing garwa Bathari Pertiwi iya mula kang saka kuwi aku bakal ngupadi cangkok Wijaya Mulya gagang Wijaya Murti minangka kanggo sarana ulun cecaketan kelawan Yai Bathari Pertiwi ya mung wektu dina iki aku ketemu kelawan sawening banteng aran Handaka Murti dheweke minangka dadi kanca rawangku nggonku kupadi cangkok kelawan gagang kanggo jangkepe serah-serahan mulai aja enggal kesuwen tak kanthi ngupadi ana ngendi papan dununge Semar nggih monggo kula jeraken kulun Trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ing ana satriya kang kusika kresna lumaku ladalah ndak sawanging mburi kae ana ingon-ingon banteng sapa jeneng wae kisanak bali lakon jeneng kita iku sapa ladalah ditakoni Durawangsulan genti pitakon aku Narendra Garbawitu jejulukku Prabu Kresna Kuntara bali lakon sira iku sapa ulun Dewi Nguntara segara bebisik ulun Bathara Wisnu ing garasang wis sateng awan mulak sri langening
marga oh tinemune iki sing tak goleki ora jinarak malah ketemu ana kene ana apa Sang Prabu jeneng kita ngupadi kelawan jeneng ulun Kembang Wijaya Kusuma tak jaluk lho dudu wayah dudu buyut teko enteng temen tembung weh Kresna Kuntara mangertiya Sang Yaksendra Sekar Wijaya Kusuma iku pusaka kadewatan ya mung jeneng ulun utawa kang dadi panitisan ulun kang wenang handarbeni ya nanging aku entuk ora entuk bakal njaluk mergo aku kepengin duweni kembang mau mula tak jaluk yen nganti ora tok ulungake kelakon ana dewa tak pulasara iya Sang Prabu lamun kita kepengin andarbeni kembang ulun ora bakal nggondeli malah ora mung kembang Wijaya Kusuma wae klebu garwaku Bathari Sri Sumekar kelawan Bathari Pertiwi uga bakal ulun pasrahke marang Sang Prabu ya mung ana pitukane apa pitukane ulun duwe kelangenan banteng wulung aran Handaka Murti lamun kita kasembadan ngasorake kelangenan ulun sembada kaya kembang Wijaya Kusuma menang ora kondang kalah jejereng wirang ngerti ya ora mung kowe sing duwe kelangenan aku ya duwe kelangenan mara sawangen eneng mburi kae ana wujude singa kayaran Singa Murti ayo padha diduwe ngreh katiasani yen nganti Handaka Murti kelakon kalindih karo Singa Murti tegese Bathari Sri Bathari Pertiwi lan Kembang Wijaya Kusuma dadi darbekku semono uga yen nganti ngon-ngonku sing kalah aku mung trima teluk kelawan kowe Bathara Wisnu ayo mara ditonton dine iki Wata kaya mangkono. Wis adu karo Sang Handaka Murti miwah Singa Murti. Eling-eling kekalih sanes kewan wantah. Wis tumengking mangsa kala kekalihira kedah wangsul mring mula-mulanira. Sakala banteng lan singa pejah sampyuh. Ilange banteng Handaka Murti babar gagang Wijaya Murti. Sardula babar cangkok Wijaya Mulya. Kiya manunggil dhateng Kembang Wijaya Kusuma ingkang wis pinundi wonten kancing gelunging Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ical saking patung kagiat Prabu Kresna Kuntara. Oh, dudu karepe dhewe. Tinemune ilang saka pandula ingon-ingonku Singa Murti. Kang rikala semana perang tanding karo Handaka Murti.
ilang saka pandeleng bareng karo Bathara Wisnu. Tiwas kebener tak jujuk ning Antarasagara. Tak colong bojone. Ya. Minangka candhaing lampah ana Manokan Urwenda minangka dadi jewitaning taman ingkang mapan wonten ing Kahyangan Nguntarasagara. Hanenggih menika tawarnanira kekalihira garwaning Bathara Wisnu. Nenggih Bathari Pertiwi mirah Bathari Sri. Bathari Pertiwi ingkang ketingal hambobot sepuh. Bathari Sri ingkang tansah ngemong dhateng raosipun ing ngrayi. Kekalihira ngrantu dhateng kunduripun Bathara Wisnu. Dereng ngantos kundur Sang Hyang Wisnu katungka ana swara kang hanguwuh yekti nenggih Prabu Kresna Kuntara ingkang prapting tamaning Nguntarasagara. Kataman Rarasmara Rara Bentra hanglam-lami paran tumaming tilam rombaya ruming sariranto Sumarmanira ngranui Duh Mas mirah sangku sumo Bujleng-bujleng iblis lanat setan padha jek-jekan aja kaget Sang Bathari aku ingkang prapta Kakang Mbok Sri Sumekar ana apa Yayi Pertiwi iki ana buta prapting ana ing Kahyangan Nguntarasagara mara coba dangunen Kakang Mbok mangkota Sang Yaksendra mara gaging aku sira iku sapa kang dadi jejulukmu lan saka ngendi kang dadi dangkamu Sang Yaksendra aku iki Narendra ing garba pitu jejulukku Prabu Kresna Kuntara Prabu Kresna Kuntara prapta ana keputrening Kahyangan Nguntara ana parigawe apa aku ngemban dawuh saka Pukulun Bathara Guru Pukulun Bathara Guru tusan apa marang jeneng kita Sang Yaksendra Sang Bathari waleh-waleh apa jeneng ingsun wektu iki wis dadi panitisaning Bathara Wisnu ya garwamu keparenging Pukulun Bathara Guru ingsun diwenangke ngagem jimat asma Kresna Wisnu Dewa iku werdine ya ingsun iki minangka titis Bathara Wisnu ya garwamu dening Pukulun Bathara Guru ingsun kinen mboyong sira sekloron minangka dadi prameswaring garba pitu Sang Prabu kepiye
Ya Sang Prabu lamun Rama pukulun dawuh mengkono ulun namung bisa pasrah. Oh, dadi kowe gelem tak pek bojo? Iya Sang Prabu. Nanging aku mundhut bukti lamun kita pancen minangka kekandhanganing Hyang Suman. Mara gaget tuduhna kaya ngapa wujude kembang Wijaya Kusuma. Sabab apa aku duwe patembaya kang mangkono? Merga ya Kakang Mas Pukulun Bathara Wisnu lamun tindak marang endi wae ora bakal lali mundi kembang Wijaya Kusuma. Yen pancen sira iku titis Pukulun Bathara Wisnu mesti wae sira mundi kembang Wijaya Kusuma. Wah, kembange keri ning omah iki kepiye? Merga kuwi kembang ora sak baene kembang, kuwi kembang pusaka. Ning yen nganti tak gawa ngalor ngidul, yen ditemu wong ora malah kelangan. Wis to, bakune kowe gelem tak boyong. Mengko wis tekan negaraku ngarep itu. Tumuli kowe bakal tak tuduhi wujud kembang Wijaya Kusuma. Iki genah buta ngawur ayo mlayu. Ayo Kakang Mbok. Oh. Wong wadon kabotan pinjung mlayumu. Sepira adoh nadyan tekan lak-lakane naga, lak bujung kowe. Ya. Nganti pisah adoh aku kelawan Yayi Bathari Pertiwi. Mongko kae buta ora gelem leren gone bakal mbujung kelawan aku apa Yayi Bathari. Kareben ora konangan aku bakal manjing ana woh pari gone para tani ingkang mapan ana desa kene wae. Oh. Monggo sak brebetan ora pangling iki mau Bathari Sri bakal kecekel ngene lumayu. Ning bareng manjing ana sawah lah kok ilang. Wah, ya ora dadi apa Pertiwi sing tak goleki. Tinggara sang wisating hawan mulat sri langening maraga
Puspita anjarahing tepi menur melati sumarsana Esta susugun sira sang lumaris sesasi ganda sumrek mananduk grana Hong ngarcana maya sidam sekaring bawana langgeng kulup Kresna Hayo kaget tias manira kaki jeneng ulun kang prapta merpeki anggon kita lagi banting raga mesu brata mapan ana ing mega malang kini Dhuwur kulun dewa ingkang wenang ngandum kabagyan Sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka pukulun Kula kaki Kresna ulun tampa jeneng kita ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun pukulun wonten kepareng paduka menapa merpeki anggen kula tapa brata mapan wonten ing mega malang menika pukulun nggih kaki wis numurti jeneng ulun yektine wis nyumurupi apa kang dadi usik ing ati kita ya mung kurang prayoga menawa tana cangkriman kok dibatang dhewe mula prasaja jeneng kita pepe ana mega malang iki duwe gegayuhan apa pukulun kula namung kepengin nyumurupi wedaring pasupenan menawi paduka sampun pirsa usik ing manah kula mugi kepareng paring dawuh titah paduka pun Kresna ingkang sawega Anjara Karna kulup Danardana sira mintar saka negara Ndarawati merga jeneng kita menggalih marang pasupenan utawa sing tok pikir impenmu jroning jeneng kita ngimpi ana bocah dampit siji lanang siji wadon ingkang ngaturake kembang mekaratri marang jeneng kita kuwi teges pralampita kang nyata yekti ninggal bakal dumadi anut marang lakuning lakon kang isih sinengkering pesemon oh mekaten pukulun kulup Narayana hiya murih enggal tinarbuka werdine ngimpen kita ulun nedya paring nugraha wujud Sekar Wijaya Kusuma mara gage tampanana kaki ngaturaken panuwun dene sinugra pusaka kadewatan wujud Sekar namipun Wijaya Kusuma menika pukulun kulup Kresna hiya Sekar Wijaya Kusuma iku lamun diungkulake marang titah kang pralaya durung winanci awit kersaning Gusti kang nyipta jagat wong kang mati mau bisa urip meneh mekaten pukulun kaki Danardana hiya nggih ya mung sira ingkang pantes dadi wadah ulun mara tumuli enggal wengakna lawanging swargamu ulun bakal manjing sajiwa kelawan jeneng kita Narayana kanthi ulun manjing sajiwa kelawan kita Narayana teges wis lestari sira Kresna minangka dadi panitisan ulun mara enggal menepna marang pancandriyamu Narayana tansah marapamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana taralen saking liyep-layaping aluyut Kuninggih ngestaken dawuh pukulan kula namung sendika mara enggal wengakna lawanging swargamu
Narayana. Ngaturaken gunging panuwun Gusti ingkang nyipta jagat ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dhateng kula pun tresna. Saya tetek lan saya tatak nggonku ngemudeni pemerintahan Praja Ndorowati. Aku bakal kundur marang Praja Dini. Dereng ngantos kula wangsul dhateng Ndorowati menika yawang Bathari Pertiwi ingkang pinanggih wonten ing margi. Wonten napa Sang Bathari kok kados kabujung dening mengsah? Ya kulup kaki kresna. Ora lidok apa kang dadi kandhamu lamun ulun wektu dina iki lagi ngupadi pengayoman. Awit ana ing taman keputren ing Kahyangan Nguntara Segara ketekan buta ingkang lagi nandhang kunjana papa. Dheweke wani bakal bergonjak kelawan aku lan Kakang Mbok Bathari Sri. Nanging banjur aku lumayu pisah adoh kelawan Kakang Mbok Bathari Sri mula aku arep ngupadi Kakang Bukulun Bathara Wisnu. Nyun pangapunten Wang Bathari. Sang Hyang Wisnu sampun manitis dhateng kula. Apa tandha yektine yen ta pukulun Sang Hyang Wisnu wis nitis kelawan Sira Kresna? Kepareng mirsani Sang Bathari. Tetelo paduka Kakang Pukulun Bathara Wisnu ingkang sampun tetunggilan kaliyan pun Narendra Ndorowati kaki Kresna. Kepareng paduka njabel basa paduka dhateng kula Pukulun. Ya Bathari Pertiwi. Pancen jeneng ulun ingkang wis manunggal kelawan raganing Narayana, mula Kresna ya Wisnu, Wisnu ya Kresna. Tegese yen ta sira ngupadi marang Bathara Wisnu, ya Kresna iki ingkang minangka dadi pengayomanmu. Lan aku ora bakal kabotan ngayomi marang sira Bathari Pertiwi. Lan ngayomi marang bayi ingkang tok kandhut Bathari Pertiwi. Nggih. Mugi paduka kepareng ngayomi kula. Syukur bagi paduka saged nyingkiraken yaksa. Aja mlayu Pertiwi. Wah. Bathari Pertiwi kowe aja dedelikan. Kisanak sumingkira aku bakal mboyong calon jatuh kramaku. Bathari Pertiwi sing ana mburimu. Bathari Pertiwi wis dadi tanggung jawab Kresna. Merga ya mung aku ingkang minangka dadi kekandanganing Pukulun Bathara Wisnu. Mbah ora idep yen nganti kowe ora ngulungke aja takon dosa. Ing kene nggonku bakal namakake siung pengapit dadi lan patimu mara gage. Tamakno sing pengapit aku ora bakal mundur. Wah, kagelak limpahmu arep.
Kulup Narayana kita hayo kaget marang lelakon ingkang lagi wae dumadi. Oh, sungkem kula pegulun, iya wis ulun tampa. Pancen lelakon kuwi adile mung kudu dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Jeneng kita kang Gusti nanggenah minangka dadi paniti sing Bathara Wisnu. Lan uga wis antuk nugraha sira nampa Bathari Pertiwi ya garwaning pukulun Bathara Wisnu teges kita Kaki Kresna uga bisa mala kramakake marang Bathara Wisnu. Ngandhe ngri kalenggane iki Pertiwi wis mbobot lan wis wancine jabang bayi lair saka nggo garbaning Bathari Pertiwi ketitik ana nur ingkang cumlorot tumiba ana mestakane Prabu Kresna Kuntara. Nur kang cumlorot mawa teja ingkang anelahi manjing ana nggo garbaning garwa kita Pertiwi. Ing kono wis titiwan cilek ing punang jabang bayi, mula kita Kresna aja nganti kesuwen mapan ana ing kene. Enggal boyongen kundur marang Praja Ndurwati. Lan ulun uga ngaturake penuwun dene kita Kaki Kresna kang wis bisa bingkas marang satru murka ingkang sinandang marang Prabu Kresna Kuntara. Ateges kahyuwangan bisa bali pulih tata titi tentrem Kertaharja. Wis ngger gandeng wis rampung kewajiban kita Kresna enggal bali marang Praja Ndurwati ulun bakal kundur marang kahyuwangan. Sungkem kula ngendhek jengkar paduka pukulun. Ayo, tak boyong kundur. Patobat. Paduka sinuwun sampun dumugi ning seda. Menawi mboten klentu pamireng kula menika ingkang nyedani paduka Narendra Ndurwati Prabu Bathara Kresna. Patih Denda Bahu Patih Denda Satra aja kaget aku sing teka Patih Sekloron. Ana apa? Mban Maria nengkok merpeki marang aku kelawan kadangku nggonku mapan ana repat kepanasan. Aku durung bakal bali yen durung bisa nyangking Bathari Pertiwi. Patobat, Bathari Pertiwi ketemu mburi. Malah sira tak awene weruh wektu dina iki ing sinuwun tumekaning tiwas saka tanganing Narendra Ndurwati. Waduh, dudu karepe. Durung nganti aku bisa misungsungake Bathari Pertiwi kunjuk marang Sina Prabu Kresna Kuntara. Paduka sinuwun sampun ngrumiyini kula. Lan ngerti ya Patih Denda Bahu Denda Susara. Lamun wektu dina iki Bathari Pertiwi uga wis kaboyong marang Praja Ndurwati. Tarebut dina iki. Bablas lampahing Patih Denda Suksara lan Denda Bahu lumawat mring Praja Ndurwati pagedhonganing carita ing mangke mapan keputren negari Ndurwati wis sampet sangya para mban cethi nyawisaken uba rampening Bathari Pertiwi ingkang ngarsa babaran. Prabu Kresna ketingal mangku puja brata nenuwun purbane kang kawasa muga slameta kang nglairke slameta ingkang linairake. Dadak sakala Bathari Pertiwi sigra nguwataken punang jabang bayi kang kinandhet. Prabu Kresna Gya Hanyidikara padha sakala punang jabang bayi myak langse Mandalagiri.
miyos dampit kakung wiwah putri ketingal pekik ing warni. Yai Bathari unjuk syukur ngersaning Gusti kang nyipta jagat. Bayi ingkang kinandhut ana nggo garbane Yai Bathari wis bisa lair kanthi wilujeng niskala. Dampit lanang kelawan wadon. Inggih sinuwun. Kula ugi katuraken panuwun tinepatu kula sampun kepareng ngayomi dhateng kula dalah anak kula. Muga sineksen jagat saisine. Anakku ingkang metu kakung bakal ndak paringi jimat asma Bambang Sitijo. Ingkang metu pawestri bakal tak paringi tetenger Siti Sendari jagat nekseni. Nalika semana Patih Denda Bawmiwah Patih Denda Sesara kanthi matek aji palemunan lumebet wonten ing kedhaton Dwarawati pranyata datan kawuningan sangya para prajurit ingkang sami tetuguran. Dadak sakala ing mangke lumebet wonten ing madyaning keputren Patih Denda Bau sigra nyaut jabang bayi Bambang Sitijo kabeto mlajar kagiat Prabu Kresna. Baik iki Pak. Loh. Iki sapa Kakang? Mbuh. Ora idep bakune iki ana gendonganing Ratu Ndwarawati. Utang pati Nyaurpati yen to aku durung kasil mateni Ratu Ndwarawati Prabu Bathara Kresna. Anake aku wis trima. Ayo Dipulasara iki minangka cihna nggonku bekti kelawan Prabu Kresna Kuntara. Yen aku iso mateni bayi iki tandha bektiku karo Sinuhun Prabu Kresna Kuntara. Hei! Oi! Ah! Wah! Ah! Malah berangkang, Pak. Parat. Wah. Ah! Malah jogetan parat. Hei! Pak. Hot! Wah, bayi petingan iki diajar ora digawe rasa malah jogetan. Trocok gaman, trocok gaman. Hei! Hoi! Ah! Hei! Jabang bayi Bambang Sitijo Den Pulasara dening pepatih kekalih ora lebur nanging malah saya subur ketitik ketiban jemparing ora dadi sewalang-walang ning malah tambah saya walagang saya dewasa nyengkake dadi dewasane ponang jabang bayi
Apa? Sapa iki mula sara aku ora duwe dosa apa-apa kok do gendak sikara karo aku. Wo menungsa murang tata tak duku mbok pecah ndasmu dadi lan patimu Pak. Wah, ana pawongan gleling pawakane. Kowe sapa? Ora sah kowe ndak takon aku sapa. Bakune aku ora trima. Aku tok sengkake dadi kaya ngene kahananku. Kuwi ya mung saka pokal gawemu. Wah! Ait! Wah! Wow! Wah, yo. Ait! Yara! Wah, yo. Oh, out, ait! Wah! Wah! What? What? Ora tak dundase kok ora mati-mati. Ing kene kowe ngunduh marang penggawe. Lho, gembol apa kuwi? Kok pating pendosol iki? Tak bongkari siapa iki? Oh. Oh. Oh, tak kira nek nggawa apa jebul isine wong to iki mau. Wah, parah. Soi. Ana pawongan kok ngerti wong tuwa ora sapa aruh malah mung nyebut wong. Wah. Iki patih loro sing do ting cengingis. Sajae wis pancen ora kuat tenan nggawa sirah. Wis gen pecah sisan. Anggep ya apa? Mirang-mirangke Baladewa. Wah. Loh. Lah iki rak wis ning Dwarawati to iki. Wah lah kok kaya ngimpi piye iki? Iki wis ning Dwarawati. Kayak Yayi Kresna. Di. Walah taala. Kaya ngimpi lelakonipun Kakang kelawan kadangku Yayi Bratasena. Nalika semana ing Praja Mandura ana tamu ya kuwi Pukulun Narada jaring ngupadi marang kadang para siyadi. Bakal didadekake jagoning Dewa Mangrurah satru murka kasinandang Prabu Kresna Kuntara. Nyatane Yayi Kresna mentar saka praja sing tanpa pepoyan nganti ndadekake bingunging para kawula Dwarawati lan kabeh para warga Gung Praja Dwarawati apa meneh marang Pukulun Narada. Wah, lunga ora pamit mung waton lunga wae. Nganti ndadekake bingunge kabeh kawula lan Nayaka. Inggih, Koko Prabu Mandura. Anggen kula kisah mboten nglangke namung kula rumaos awrat ngemban panyuwunipun para warga Gung Dwarawati ingkang sampun mitados dhateng Kresna minangka Narendra Dwarawati. Jejibane ingkang mboten enteng menika tetela kedah kula imbangi kanthi tanggel jawab kula ingkang mboten namung kangge geguyon kemawon. Jejering Narendra kedah tansah ngayomi dhateng para kawulanipun pramila kula pados sipat kandel. Tetela netepaken anggen kula dados Narendra supados saya tatak tetek saha titis anggen kula ngeterapaken dhateng larasing pernatan pikantuk pangestu paduka Kembang Wijaya Kusuma sampun wangsul sajiwa kaliyan kula. Malah namung boten Sekar Wijaya Kusuma kalebet Pukulun Bathara Wisnu ingkang jangkung dhateng Rayi Ndrawati kanthi margi manunggil sajiwa kaliyan kula kakarwa dalah.
wis batin. Bener apa kandhane Paraguta yen to Yayi Prabu murca saka praja kuwi ora nglangke ning pancen ana kang tinuju nadyan isih sinengkring lelakon. Pun Kakang nderek mangayu bagya sakwise si Adi wis nampa kanugrahan Gusti Kang nyipta jagat. Semono uga aku gandeng wis entuk gawe babar pisan ya wektu sira Jlitheng Kresna kakangku bakal tak boyong marang Praja Ngamarta nekseni marang kepiyakane mbarep kakangku bakal kawisuda Narendra ning Praja Ngamarta. Awit wis rampung nggone babat alas nalika semono ya pun kakang ora bakal swaling kayun. Lho lak banjur bocah kae mau sapa? Ana bocah kok pawane semukodo nyawang wong kok sajak ora nguwongke. Inggih nyun mangapunten menika ingkang putra pulunan pun Bambang Sitijo. Lho. Putramu? Oh inggih. Saka sapa? Saking Wang Bathari Pertiwi. Bab gamblangipun mangke pinanggih wingking badhe kula gamblangen cariyosipun. Bakenipun anak kula pun Sitijo menika pancen sutik mambu tantang dasaripun piyambakipun menika remen ngupadi dhateng Elmi. Sampun mangke menawi sampun titi wanci mangsa kala mangke rak saged pinanggih. Moga keparenga kekempalan wonten ing sasana Ndrawina kula kanthi ngunjukaken syukur ngersani Gusti awit kula sampun nampi pinten-pinten kanikmatan saking Gusti. Ayo tak derekke Yayi Prabu. Ndara Bratasena monggo paduka kula kanthi sareng-sareng manunggil kaliyan ingkang sinu Raka Ndwarawati dalah para nayaka miwah para kawula ingkang sami nyukuri dhateng nikmat ingkang sampun dipun tampi Narendra Ndwarawati inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Mugi lekasipun sinuwun Kresna saged anyawapi dhateng lekasipun Wargagung. Inggih menika Bapa Praitna ingkang sampun hamangku gati inggih menika miwaha dhateng Mbak Ayu Abriana Nurvitasari ingkang sampun kajatu krami dening Raka Mas Satya Ramacandra saha Raka Mas Agung Budi Pranata ingkang sampun anjatu krami dhateng Mbak Nela Maisilia. Mugi kekalipun tansah pikantuk wahyu judha saking Gusti Kang nyipta jagat. Sabibaring rigitan Wargagung ing pingkuk Bendha Kadipaten Magetan tansah manggih hayu-hayu ora hayu niskala. Mugi sabibaring rigitan Bapa Supraitna sakukuban tansah manggih kabagyan kamulyan tuwin kawibawan. Monggo pun Semar ingkang ngayahi wajib kula cak kanca ngrumaosi kathah lepat saha kekirangan mila mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangarsami monggo sami kula dherekaken santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungahku bakal joget tandha syukurku. Semangga Den.